Hai Bunda. Assalamualaikum, selamat malam. Waalaikumsalam Bunda, selamat malam. Yang mau mengenal almarhum Cak Didin, Oke, silakan dilengkapi. siap. Langsung dicoy. Mas kang mas namine sinten? Saiki didate satu. Mas kang mas kesaten pundi? Sapi kula pun pada pitu. Aduh jenengan pripun? Saiki pun boten ngalor. Dene menapa kok wangsul itu? Kula niki namine sinten? Aduh, kok jengkelke? Dijak ngendikan kok merono mrene. Dadi ora karuan, estunipun menapa salewat. Boten udut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina Jawa kula iki badhe tidak putih. Ping kuping walah apa jamur? Ora mungkin pripat kulapor. Tengak meneng ora caturan. Eva aku datang tiada tandingan. Boten utut apa? Alah, Mas kang mas namine sinten? saiki dinane Sabtu. Mas kang mas kesaten pundi? Sapi kula pun pitu. Aduh jenengan pripun? Saiki pun boten ngalor. Dene menapa kok wangsul itu? Kula niki namine sinten? Aduh, kok jengkelke? Dijak ngendikan kok merono mrene. Dadi ora karuan, estunipun menapa salewat. Kula boten udut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina Jawa kula iki badhe tidak putih. Ping kuping walah apa jamur? Ora mungkin pripat kulapor. Tengak meneng ora caturan. Memang aku datang tiada tandingan. Tengak meneng ora caturan. Memang aku datang tiada tandingan. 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 Thank you.